Kan samar mamaring sukma sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning warana taren saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati ong datan kawuso manjimutin pendapi karang adembel nenogan doko capun aliko semantan sangyo poro kurowo sayun ayunan sangyaning poro putro pandowo sineng kuyong sangyaning poro pono kawan kanggro sesumbar lindu bumi kunjing kumalu dukundur ketup ong lumembak menyukang kumambang dosang Wisnu Bathara ong Bagong samae, aku kok kaya durung tau tepung. Lho, aku Kurawa, pinanganing Soto Kurawa. Kartomarmo, dudu Kartomarmo, pancen aku padha karo Kartomarmo, ning aranku Surtayu. Wis, jeneng kok nganggo jeneng kali. Lho. Jeneng kali sapa? Serayu. Surtayu, ayu, Surtayu dasar pranyata. Bapakmu tak boyong ning negara Ngastina. Nek perkara durna arep boyong karo bapak mung gumantung wangsulane bapak. Bapak gelem apa ora? Nek bapakmu ya wis wong nyilik wong nggo boyong ki adile sing diboyong gelem ya mangkat ora ya wis. Ora kok meksa sak penake dhewe. Terus arep gawe geger karang kadempel. Bagong sing ora trima. Tantrimaning Bagong Durna tak tantang aku ngerti nek Durna nggawa Kurawa. Ayo, krubuten legane atiku. Boyongen Semar nek iso nglangkai kuwandane Antasena. Ngapae? Aku sing tok ajokke. Lah sampean iki ajeng ngewangi kula mboten? Ngewangi kowe. Amin ditantangke kok nesu. Lha niku wong tuwa dikeplak. Salah kok omongane ting cremong sak penake dhewe. Pun pokoke sampean siap begitu niki wani sikat. Yo. Karo ketua pemuda ora kena ngeyel. Yo yo. Nyepelekke ora. Iki jagoku. Lho, Antasena. Heeh, Pak Dik. Aku sing ewangi Siwa Badranaya ya kakekne Semar. Nek Padhe Surtayu ora gelem mundur sak Kurawanu aja takon dosa aku sing ngarep mundurke Kurawa. Mulane Bagong gembilo sirahe gleleng pacake jebul didombani karo Antasena. Pancen bener, nek ora ana iki apa wani aku? Aku wange jujur kok. Gandeng ana para putra Pandhawa mula lambeku sak penake dhewe lek jeplak. Mergo aku dikewang karo anak-anak Pandhawa. Ayo Sirnano Ndara Antasena boyongan Semar. Nadyan kowe diwangi anak-anak Pandhawa, sepira kekuatane anak Pandhawa? Apa kira-kira iso ngalahke para Soto Kurawa? Sing dadi nyatane minggir jajale Antasena. Siap, Den? Siap, Gong. Maju. Yo. Aku mundur. Oh,
sepuh. Siwo Kartomarmo, kula turi mundur. Wah, ora bakal mundur Mboyong Semar. Bari bakso kula wantun kan panjenengan. Ayo ungano dadamu. Kula terima majeng Siwo Kartomarmo mati dening aku. Maju kok sing maju kok meng anak-anak Pandhawa tok. Padahal iki karang kadempel. Bumi wutah getihku. Ora pangling iki, Satama. Wedian ora basa karo piyayi. Basa apa? Ngomong basa niku ya. Dhuwur aku kudrajate karo kowe. Lho, kowe batur. Aja disawang lair, Mas. Kowe ketoke piyayi ning nuwun sewu. Metu saka weteng apa kowe? Hah? Wong tuaku pendito, bapakku pendito, ibuku widodari. Widodari neng galake papat. Loh,
Kalau ibu bapak bi, weh, dah ngerti ceritanya boh. Weh, ki anak jaran mau. Us, ora waktu ni song ucap. Weh, jongino harus otomo. Ayo, neng kene sopo. Kowe kowe kau paku, sing kudu tekaning pati. Piye? Kowe kau paku, sing kudu tekaning pati. Leno pangin, damu tak pecah siramu. Leno pangin, damu tak sugui ramban. Tanah itu dedak, kowe mesti doko. Ada? Kowe panganamu tak? Ora. Kalon jono wis kene ijo-ijo. Us. Ijo-ijo tenggelam mlocot. Mati denengku panggal sayani. Yo. Sampean modar tenan. Kita arep melu perang Bonangel nggih perang niku nggih. Lha kok kita kaya mencolot-mencolot. Perang kula niku mung guru senam e. Dadi sane mung mencolot-mencolot nek kon ngantem ora iso blas. Pengen iso perang, nun? Pengen iso perang. Pengen. Ngamuka tak bantu. Serius? Yo. Yo ra mung omong kosong lho, ora. Tak bantu tuh. Carane? Aku mancing ning awakmu. Tenane? Tenan. Metu ngendi? Metu cangkem? Ora sedeng. Napa iki? Niki ciut ning sok ombo barang. Dengkulmu mlocot ora. Ngambet ambegan. Mancing ning awakmu mau. Nggih. Wes. Hmm? Wes. Loh. Gus? Hmm. Sampeyan teng ngendi? Ning awakmu. Serius, tenan. Kowe ora iso lara, ora iso mati. Kowe kenggonan aku iso ambles bumi. Kowe iso mapan ning jero bumi tanpa bidu ning daratan. Tenane, tenan. Carane? Ngambet ambegan awakmu tiba noning bumi ngorak bablas tekan jalan bumi. Ini serius nih? Yo. Menanggal aku kejegluk tak tonyo sampean. Yo. Wah, langgeleng tenan nih kisah aku. Ngamuk Kurawa tenan rasa jaluk bantuan nih sopo-sopo. Buah. Piring lu. Kok iso ambles bumi? Lho, ayo abdine Ndara Antasena. Nek meng ambles bumi wae pinter. Coba njajal aku tak weru. Ki lho, Mat, ki lho. Yo. Jedul mburimu, mburimu Reng, mburimu. Wedian. Ambles meneh. Mburimu Reng, mburimu. Wedian ora sida. Mburimu Reng, mburimu. Edian bocah iki kok mbebeda wong tua. Mulane ndek bendoro iki dimanfaatke. Iya, iya, war jaluk ndaro ndoro Gatut Kaca. Nolo garing nggih. Ngo
apa mrene? Bagong pamer ndara. Kula wiwirangan. Pamer apa? Dinclupi ndara Wentasena terus titik-titik ambles bumi, titik-titik ambles bumi. Telo kula dintekke kabeh. Telone sapa? Telo pekarangan kula do ambruk. Jupuki Bagong saka njeron bumi. Bagong iso ambles bumi. Dinjingi ndara Antasena, mbok kula dinjingi ta, Den, mari saka mabur. Pengen aku mancing ning awakmu? Nggih. Ngambet-ambekan. Aduh. Malah ngentut e kula. Pun kepun. Kowe tak nggoni awakmu kowe iso ngambah ndir kantoro, sapa-sapa iso tak sambri. Oke, gempon. Ing Irikata Dyan Gatotkaca tinon mapak. Tinon mapak karo soto. Ong. Mpun, Den. Wis. Kul mancing teng awak. Wis. Carane mabur? Sikile gedruke ping telu. Kowe kok bakal ngambah ndir kantoro. Diar kowe, wer. Ketok tak potol ndasmu kowe. Wajake wae sing rumahsane sing iso ampuh ki mung kowe tok. Wah, merdeka tenan iki. Wah, geleleng tenan. Ayo, kula wamuk sura mrata jawa cangkingi sirapmu kabeh kowe. Bajigur, bajigur. Wah, ciloko iki. Apa ora kowe derma gati kowe? Tak tancepke lemah kowe. Mati dereng aku Kurawa kok glelenge karepe dhewe. Kowe tak plinteng ndasmu lho, Reng. Konjur aku ditimblas-timblis wae. Wong loro digdaya tenan iki, Gang. Ayo, kowe iso ambles bumi, aku iso ngambah ndir kantoro. Ayo, arep ngapa kowe? Waduh, Durmagati lolos, Durmagati lolos. Waduh, kok makslep kok ya penak banget ya Bagong kaya. Kaya ora ana ganjelan siti sing mandlep ngono. Jan kaya ora ana gregel-gregel iki iso. Kaya makslep ngono lho, kok penak banget ngono lho. Edan tenan. Rumansa kok kaya ning banyu. Aspal atos barang kok ya. Iso slap-slap slap-slap. Kurawa bubar ora karo-karuan. Ming mungsu pana kawan kok sak penake dhewe. Kurawa ngedabiah kok kian cacah ngrebdo tanpa guna. Ming mung sapana kawane kok bubar ora karo kare iki arep menang karo sapa to Le? Aku iki umun karo kowe. Kartomarma Surtayu Durmagati mungsu karo Bagong karo Gareng kok mundur ki. Mongko kadang nata apa ora jeneng mirang-mirangke. Selamat malam. Selamat malam. Sengkuni gila karaku. Paring dikira demit. Konjedul sekonjeron bumi. Meneng wae. Oh ya eh. Lekari ya eh. Buantar tenang kan. Oh.
Gusti aku sambata. Ayo amuk Suramrata Jaya Merata imbang yen padha-padha. Bagong aku njaluk urip. Kurawa jamu mulih. Kurawa ora gawe rusak karang kadempel. Jamu mulih. Waktunya lho Leng meduni nang isor nggo pencokan sirah. Sori. Ayo arang rung tau landing. Nyun ngapura kok ya. Ki sing dadi tok sumbring perkara wis kecekel. Heeh. Kapake Reng bondo wae. Terus tangane dibondo, sikile dibondo, klikarke ning aspalan. Kowe golek o beras sak gegem. Heeh. Aku tak golek pitik sak oke-oke. Beras diwur-wurke ning mripate Sengkuni. Pitik diculke ora notho limatane Sengkuni. Aja, urung entuk pitik. Lho kok geger to ya? Aduh, Bagong, aku njaluk ngapura. Mesake kuwi jenenge niksa. Ya nek Sengkuni mati namung picak. Namanya dari tukang pijet to. Ha iya. Sakit to. Ngene wae golek gerobak loro terus gulu talani gerobak kon mlaku ngalor sikil talani gerobak kon mlaku ngidul engko ra pedhot petenge. Aduh Bagong gerobake lagi nggo ngusung damen kowe santai wae. Aduh mati aku. Aku tak nggawa Kurawa mulih ning aja mbok siksa. Mulih. Ora mulih ditenono kowe. Iki aku nek wis nesu ngene iki aku gelem ambles bumi, kowe tak pendem urip-uripane ning bumi modal lho Sengkuni. Iya aku tak bali. Ditane iki. Aku mau pengen bayar mboyong karo bapakmu ayo. Kowe aja ngeparangi karepe Begawan Durna. Kowe aja ngeparangi karepe Begawan Durna. Terus kowe arep ngopo? Nek kowe ngeparangi karepe Begawan Durna. Kowe tak kantutke dosane, kowe tak sirnake Bagong. Wo, lu ngerti awake dhewe ya. Biar nyenake Bagong apa piye? Ha. Pengen tak timblis saka dhuwur. Yang ana apa piye Durna? Loh. Loh gareng kok iso mabur? Loh, gareng iki tuku tiket pinginane kok. Pajake ra iso mabul. Gareng nek ngono kae nimble sapa-apa iso pecah sirahe. Gareng nimble sampean dies. Sampean pecah sirahe glecak. Aku saka njeron bumi. Slep. Halo. Kita ketokke ndase tok. Ndase tak ketokke, awake tak klelepke. Hah? Kowe ditimblis gareng. Ak canda awakmu ak pendem urip-uripan sing arep ngewangi kowe sapa ya? Hah? Loh, kowe sambles bumi cetha yen kowe kenjingan Antasena. Pancen iya, mula aku degdaya. Tamakno cundha maneh nang nganti aku tekaning pati meguru karo kowe. Cundha maneh ora semua yang awakku kowe sing tak ajar Begawan Durna. Suwun nggih, Den? Yo. Podho-podho. Ning telane garing balekke. Anjeng iki kula nganu e, kebakan rondo e. Kebakan rondo iki rak yo golek nganggo duitmu dhewe ora kok ambles bumi kok nyasaki pekarangane garing. Balike, nek ora tok balike aku kumuh. Kowe tak pidana engko. Nggih, mengentuk sithik kok. Sithik apa ning katok gedabel ngono kok. Karang kula lebokke sak barang e. Gong non.
Kurawa wis mundur. Nggih, bapakmu kon tekan kene. Terus wigatine apa sing diperintahke bapakmu bakal dileksanani dening anak-anak Pandhawa. Oh nggih, Mir. Mir. Setan. Mbok yo sing sopan karo bapakne Marmir, Marmir. Timbali Ndara Antarsena. Nendi? Kae nang pelataran kae Ndara Garkaca, Ndara Antarja sing arep tok jibah, tok wenehi tugas. Ana didhawuhi ngundhak aku wong tuwa ora kene do ana koso malah cenguk-cenguk. Koden Prayitno Semuriris Semuriris Eko Balik Titi Yoni Gonto Yoni Ong Trisonyo Purnomo Sasi Kilar Kiaran Neng Tengah Latar Ong Kee Pripun Den Jumbo aku lawan kesagu aku nalika semono aku sagu diutus neng Ndorowati nggih aku sagu diutus neng Amarta aku sagu diutus neng Manduro Siwa Badranaya nggih tak suwun ampun ngantos dados dredah pokoke upama sinuwun-sinuwun Narendra ingkang kula kersakaken rawuh nek ora kersa rawuh ora apa-apa ning sing baku pusakane dadi sing diutamake pusakane oh ngono kae nggih Ya manjen kaya mengkono aku tak nyuwun pamit. Yo Siwa Sumara aku nyuwun pamit. Siwa Badranaya aku nyuwun pamit. Nggih, ngatos-atos kula enteni teng Karang Kadempel. Nglumpuk ing para bendoro lan pusaka, bisa nyembuh kekuatan kula anggen kula badhe mujudaken gegayuhan kula Ndara. Yo aku njaluk pamit yo kek. Nggih, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca ing ngatos-atos nggih.
kita pusayon.
mangu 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 mangungkung kanduhan rimang ong lerleno tanpa kanen yen tan tuluso Manggu sang dia utomo nalindro mudo om om Sumono mati luwih kono sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara ora panglingo yatmat jagu ndrep sila geni pisan geni ingkang sowan ning Projing Durawati padha kanirharjo ngger sowanira kulup Bambang pisan geni tansah pinanganing kawidadane ring sambikala praptaku wa aku ngaturake sembah bektiku katur ngersaning wa Durawati ya tak tampa gawe gedene ati ora liwat pangestu ning wakmu tampan ana. Ndak gegem dadiake jimat. Antasena majaku cah bagus padha kandha raja sak praptamu. Pangestune siwa ireng wilujeng ning sambikala. Aku ngaturke bekti katur ya wa. Ya nggih tak tampa pangestuku tampan ana. Angger kekalih. Ing paman ngaturaken karaharjan rawipun nggih. Paman Setyaki minantu ing karaharjan sowanku paman bektiku katur ya paman iya kula tampi bektiku katur ya mak cilik iya kula tampi anggir Antasena dipun sekecaken anggenipun sami lenggah wonten ing datul ya Projing Durawati yo mak cilik kaya wis ora kurang prayoga misang geni ana mari gawe apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan mono gage matura yen panjenengan sowanmu iki saka pribadimu dhewe matur ingkang terwaca nanging yen tono ingkang utus sira diutus apa kula umo ireng atmajaku ndrep sila geni kepiye sejatine mraptaku ning negara Durawati iki ora saka karepe wisanggeni dhewe nanging pancen aku ana ingkang utus sira kula diutus dening sapa aku diutus dening Kaki Badranaya ya kakekne Semar wa mugian dadosno ing kawuningan yen terus jatine kakekne Semar mau banget-banget dene menggalake marang negara Ngamarta ya kuwi negarane kepundenku para Pandhawa mulya ento nganti ana wawan sithik wae tumrap negara Ngamarta mesti kakekne Semar mbudidaya supaya mulihake negara Ngamarta kaya wingi uni ya pancen kuwi wajib dibanding Kakang Semar Badranaya lah dina samengko cetha banget Kakang Semar dawuh kelawan wisanggeni kakene Semar dawuh kelawan aku yen to wektu dina iki negara Ngamarta nedheng taman pacoban akeh para kawula ingkang padha sinar marang kautaman wekasan jejege ngadil padha ditinggal pernataning hukum negara ora padha dipaelu wekasan padha ngudel bingung numbuk bentuk sak karepe dhewe mula kakene Semar bakal duwe gawe ya kuwi mbangun kayangan dudu kok wujuding wangunan ingkang magrong-magrong ingkang tanpa beda kaya wangunan ing kayangan kuwi ora nanging pengen mujudake negara Ngamarta kuwi urip ing para kawula embane kaya ning kayangan kebak ing katentreman kebak ing karukunan lan kabungan ora ana rasa cedha cinedha ora ana rasa cacat cinacat lan ora ana rasa gejegan anane amung sarwa tentrem suka raharja kepengin diwujudake ana ing negara Ngamarta
nanging ana syarat sranane ya kuwi kudu nampa rawuh ing pusaka Ndarawati ya ing winastan Sekar Wijaya Kesuma. Mulawa gandeng akeh Semar kuwi piyayi kang wis keladuk yuswa. Mula tumuli wis anggeni nyaguhi marang apa kang dadi dawuh ing kakene Semar minangka duta saka Karang Kadempel sowan marang Projeng Ndarawati. Ing wigati aku pengen nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kesuma yen perlu Siwa Ndarawati ndak aturi rawuh ning Karang Kadempel. Saperlu ngestreni marang kakene Semar nggone bakal duwe gawe mau apa upama Siwa Ndarawati ora kersa tedhak. Dawuh kakene Semar cetha lamun yen Siwa Ndarawati ora kersa rawuh ning Karang Kadempel, enggen kudu rawuh pusaka Ndarawati Sekar Wijaya Kesuma, wa ireng ing Ndarawati. Kemejot padon ing latine tra kocak ngondarandir idepnya mangolon saka wadanari romberaneng kose to lah kok dadi Semar pengin bangun kayangan kuwi apa pancen wis dibetung nganggo naring keng ganep yen perkara Semar nggone bakal bangun negara Ngamarta kuwi pun wa sarujuk pun wa matuk nanging ora usah nganggo tembung bangun kayangan sabab tan wurung lamun kapireng dening para Jawata Kakang Semar bakal nampa pidana saka para dewa. Mula Kang Sangga kuwi wis anggeni yen to siji sira pengin nyuwun ngampil wujuding Sekar Wijaya Kesuma. Aku tak takon karo kowe mergo gawe wangsulana, Sekar Wijaya Kesuma kuwi apa to? Kuwi pusaka kadewatan. Kuwi pusaka pusakaning para Jawata ingkang diasta dening awakmu Ndarawati. Mula rasa benu wong diwenangake ngasta jeneng Sekar Wijaya Kesuma. Apa meneh amung derajate Kakang Semar Badranaya. Mula Kang Sangga kuwi sing gedhe pangapuramu siji sekar ora bakal tak paringake. Angka loro aku ora bakal prapta ning Karang Kadempel. Mergo aku wegah yen to nganti klepetan dedusaning Kakang Semar gore bakal bangun kayangan mau wis anggeni. Kagatri sangga pirang ulin angkul kirempit kempit. Dosang reknaning bawono. Dik. Misang geni wis didapuk minangka dadi juru wicara wondene aku ingkang eksekusi. Lho. Tembungmu ki apa? Tegese aku sing tumandang karya. Nek Pakde ora maringake Sekar Wijaya Kesuma diboyong marang Karang Kadempel, tegese Pakde ora njurung marang kersaning kakekne Semar nggone bakal bangun kayangan, kayangan Negara Ngamarta. Tegese Pakde mentolo marang kacintrakaning Negara Ngamarta, Pakde seneng yen to Negara Ngamarta bakal rubuh. Mergo kawulane padha nungsang Puyang Gudel bingung numbuh bentuk sak arepe dhewe. Mula yen to nganti Pakde ngiklasake kaya ngono aku sing ora trima. Saiki ngene, Pakde gelem nyumaring ngampil apa ora? Lho. Lah kok dadi kowe sugal ucapmu Antasena, sugal wae. Sampeyan men disuwuni ngampil Sekar Wijaya Kesuma ora diparingake kok dadak nganggo tata krama. Aku ki wakmu Ndarawati, wis ngerti. Apa kaya ngono kuwi wak abon? Sampeyan ki wakku Ndarawati. Nek sampeyan ngregani karo rembunge Wisanggeni mesti maringake wujuding Sekar Wijaya Kesuma. Ning nek Siwa Ndarawati ora maringake rawe-rawe rantas malang-malang putung. Kosek to, tembungmu kuwi kok nantang karo wakmu Ndarawati. Tembung rawe-rawe rantas malang-malang putung iki tegese kowe arep wani karo wakmu Ndarawati. Bari paksa kudu wani. Nek Siwa ora maringake ngambil aja takon dosa. Aku wani karo Siwa Ndarawati, Pakde Kresna. Menawi anggir badhe tumindak kados mekaten mengsaipun sanes Kanjeng Prabu Ndarawati. Nanging Setyaki menika dados senopati Ndarawati ngemboten narmaken. Tentrem lan botenipun negari Ndarawati menika wonten pundhakipun senopati Ndarawati ing pamaning garpa Purji. Iya, aku ngerti, Pakde. Pancen wis tak jarak. Aku muni ngene mau aku menjontrot menggali Pakde ing garpa Purji. Atau mak cilik garpa Purji supaya pak cilik nesu karo Antasena. Neng kene iki malah dadi jalaran gunku bakal meksa karo Siwa Ndarawati maringake Sekar Wijaya Kesuma. Saiki kersaning mak cilik piye? Menawi akhir sampun boten dipun nemutaken kepareksa kula mentolo kalian panjenengan. Nek pancen mentolo papane ora neng kene mak cilik.
Ayo metu Jawa ditaker Antasena karo Sen Caki menang endi kula aturi jalan dawuh ngene. Kerewian dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Mongko niate wakmu ora kaya ngono kuwi sanggene. Lah kok dadi kadangmu ngrandu gumbul ning ora bisa sama permaramu bal babaling kanepsun. Aku mung manut karo Siwa Ndarawati. Yen manyen perkara iki arep digawe rame ya digawe rame, nek digawe becik ya digawe becik, nggir. Mengko mundak dipoyoki dening para wong kang ora seneng kelawan Nata Ndarawati. Kakangmu Antasena ndakno, Sentiaki tak endake. Sekar Wijayakusuma mengko bakal tak petunge dhisik wis anggeni. Iya wae, ngestokne dawuh. Keperanggul munggu ngayuto kemapak bawatnya bentar bawatnya bentar ngong kemapaknya munggu ngaloko munggu ngaloko ngong nengkene saiki ditemtokke Antasena karo Mak Dlik Setyaki iki kekuatane menang endi? Janjanipun kula melas kalian panjenengan. Aja melas, Mak Dlik, aja melas. Wong iso depan-depan ngene iki aja nurun duwe rasa melas. Mengko dalih tumandang ora lahir batin. Ketokno kasudibianmu aku ya tak ngetokke kasudibianku. Babar wisan ditaker anak werku Dara karo Satra garap purji iki menang sapa, nggir? Ngendikanipun sampun kados ngaten. Panjenengan mereka ngendikanipun nyocok datang mana ibu nih kempaman pancen tak sengaja Mak Cilik nek ora ngono ndak ora dadi perang malah saiki disekseke para kawula sanegara Ndarawati Antasena karo Sentiaki iki menang endi nuwun sampunten pancen ora kena kena digawe becik yen ora kena digawe becik jaluk pangapura yen pamanmu garba ruji mentala karo kowe Antasena ayo panggao tayani Mak Cilik Setyaki oh iki mergane batimu Kakang Antasena Kakang Antasena aja kaya ngono. Kakang Antasena sabar. Wah, ngegol-goli kowe gini. Wis arep dadi. Mengkari bet-bet-bet ngono. Rame iki mau. Rame-rame apa? Iki ki makmu cilik, makmu kiper kuwi. Makmu cilik. Kowe iki omongane kok kaya bocah enom to. Iki aja nganti tok waneni ndak ora prayoga, ya mung arep jajal. Ora kena jajal-jajalan. Jajal kok ora tuku. Kuwi lah senengane kowe iki senengane kok. Oleh tak tabuk sisan. Setyaki wonten dawuh. Siraman nganggo tirtaning kesabaran. Nggih. Siraman nganggo tirtaning kesabaran. Nggih, staken, Dek. Aja nganti kesusu mengko ndak ora prayoga. Antasena kuwi anakmu. Nanging suwantenipun sampun nyocok dhateng manah kula. Cah enom ora ngerti tata krama karo wong tuwa arwane. Kandhane. Ora dijempalani ndak metu man bae. Iya, aku percaya. Kowe mesti iso nyemparani Antasena ning rong kaluan karah, ya to ni? Iya. Burung karuan kala sing dadi nyatane dadiane jajal nek iki kose wis ora padha gelut to aku wegah nek kaya ngene iki Antasena piye Sekar Wijayakusuma tak paringake lah rak ngono kit mau-mau lak malah ora geger to Pak Di mau nek wis paringake mau-mau malah ora gayeng kaya ngene iki wis to gawanen nang aku mengko uga bakal prapto ning karang kadempel aku arep nekseni kaya ngopo to Kakang Semar kok bakal bangun kayangan Guru Ngamarta. Ya. Mergo aku percaya karo Kakang Semar iku ora bakal tau goroh karo sapa wae.
yang tanggung jawab po, ya bisa ngeli tampan ono. Sawise mbok tampani kowe bali marang Karaka Dempel. Engko ora suwe aku mesti bakal budal marang Karaka Dempel. Ngaturake panuwun, Wo. Sekare Joko Suma boyo ngendhisik mengaku nututi. Iya, Siwa Ndarawati ngestake dawuh. Setyaki tinunun gadhaniro wirang tumandang Setyaniku garwaniro garwaniro Setyaniku garwaniro Setyaki, wonten timbalan. Sak gedhakan iki ora teka parangake nderek. Lho, reksane negara Ndarawati ya Dimas, lho, mistaken dawuh. Aku tak mbuktekake kelawan kabar ing tak tampa saka anakku Drepsi lho geni ya si Wisanggeni. Nggone Kakang Semar kepengin mbangun kayiwangan dan tu menapa ing negara Ngamarta, lho. Mistaken dawuh paduka Kanjeng Kakang Prabu. Menawi tulo mekaten sembah kula ingkang gumiring jengkar paduka. Setyaki, iya. Aku pun jaluk pamit titip negara ya Dimas loro kono ngestaken dawuh. Sugeng tindak paduka mugi kali sing sami kula prapta wonten negari Ngamarta. Setyaki kadangipun Kakang Yai ya ngaturake panuwun Dimas.
Nyuwun pangapunten dateng Sagung Sukalenggah. Hamba pilih sampun keparang pinarak wonten sak kiwa tengenipun Pendhapi Agung Joglo Tumiyono. Mugi enggal lumebet dateng sasana inggil ingkang wis keparang tinata saha kawestara para-para sampun keparang rawuh. Kuncaraning bangsa sinawang saka gumbreguting warga jaga saha ngleluri budaya. Kados ing dalu punika panjenenganipun Bapak Haji Tumiyono MBA saha kutrah keluarga.